ing syariat kang digilisane alus ngendikane kapindo mulyakaken ing tungtuane ya Rasulullah. Cile uka marang sedulur uka kawe peci lebih keras kaping telu asik uka marang sedulur uka kawe peci kaping papat amal anut ing ilmune dadi tanggung jawab orang ngawurani kaping papat amal anut ing ilmune dadi tanggung jawab orang ngawurani ya Rasulullah. salamun alaik ya rafi'a syaf'i wad daraji عزت يجي رات العالمين يا أهل الجود والكرم Iku saking ulama awe pitutur alama